Budi, sini Budi. Cepetan, Bob. Belum Ini. masih ngerepoti ya wong iki. Jancuk. Ini. Apa sih, Bes? Iki bes mau ket mau lho. Boleh casing gak harus sing apik, golekno boleh. Duh, gak enak iki feelingku le. Yo, tak golekno. Sip. Nang golekno cepetan nih kang. Wancuk anyen seller ngateli cuk. Mau kira aku Barbie Dancuk lah nek kono. Iki apa? Apik gak? Sing ndi sih? Duh, norak. Apa cuk? Gilani ku terlalu kekinian. Sing vintage titik lho cuk. Wes kok kekinian nih. Golek vintage iku wajahmu wis vintage, Cuk. Wajahmu iki lho sampe lemah kon iso vintage raimu ki tuwek jancuk akan mau lakoni. Wah. Yo. Lagi apa? Aduh, tambah iki kon wibu ta kono no. Aduh, ono elemen-elemen tae iku Ganti. Cepetan ganti. Kok iso wibu iku lho? Anjen gak kanggo wong iki rek. Sekarang bas jancuk. Sanjen feelingku gak enak, Cuk. Iki sih. Iki kan. Iki sih. Wah! Iku but, iku. Wah! Apik but, cekoten. Yo langsung tuku pitu yo. Pokoknya sedino ganti ping 7, oke? Sip, langsung cekoten, gak cekot tak perlu wonder manuk. Wow! Ya ampun. Ayo melaku, tak kilo noraimu jancuk. Ayo.